Sang surya tetap bersinar, syahadat dua melingkar, warna yang hijau berseri membuatku rela hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Bapak-bapak pimpinan jajaran pimpinan cabang Muhammadiyah Jaten, Bapak Ibu guru karyawan SMA Muhammadiyah 5 Sroyo, Bapak-bapak Ibu-ibu jamaah semuanya, mas adik-adik ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepindah ngambari syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala enjing menika saged sareng-sareng tolabul ilmi, silaturahmi. Mudah-mudahan apa yang kita tunaikan pagi hari ini mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam mudah-mudahan terlimpah kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan mudah-mudahan kita semuanya mboten namung sekedar ngaku menjadi umatnya, tidak hanya sekedar ngaku menjadi pengikutnya, nenggih diakoni. Ngaku-ngaku nek ra diakoni niku nggih rekoso malah. Maka kita mengaku umat beliau tapi mudah-mudahan juga diakui, sehingga kelak pantas dan layak untuk mendapatkan syafaatnya di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, niki pun jam 7 langkung sekawan doso kalih menit. Nggih. Disepakati mengke rampung jam pinten niki? Jadi nek sanesen niku misalipun nggih di tempat yang lain Ahad pagi niku mulai jam 6. Jam 6 niku pun mulai. Mungkin enten acara depannya ada bacaan Qur'annya, tilawatul Qur'an, ada sambutannya, berarti mulai ini pun sebelum jam 6, sehingga jam 6 tet mulai kajian. Biasanya pun yang lain-lain maksimal 1 jam ngaji pun sak suwe-suwe ingat nggih. Sing penting bareng ngaji niku ada dampak perubahannya. Enten sing oleh-oleh niku enten. Menjadi ilmu, maka ilmu ini mungkin buahnya adalah amal. Nah, niki bensah dangu-dangu nggih. Iki pun jam 6:42, 43, mungkin jam 7:04 Lampung ngoten nggih. Nggih kan mawon nggih. Insyaallah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Niki wae bapak-bapak rawuh mriki piyambak napa goncenge garwane, Pak? Ibu-ibu rawuh piyambak napa kalih bapake, Pak, Bu? Niki nek kabeh nggawa ngoten nggih. Sekalian wonten insyaallah mengke ngrembaka nggih. Mbak menawi meramet niki mengke. Ning ben napa niki nembe periode-periode awal, mudah-mudahan kedepannya mangke langkung kathah jamaahipun. Bab nek mlebu swarga dhewe niki mboten penak. Nggih, Pak nggih. Maka Allah Subhanahu wa taala wan surat ke-66 ayat 6. 66 ayat 6 niku surat apa? At-Tahrim.
ayatipun ayat 6 niku pun wanti-wanti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidad 'alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah dawuh dumateng hambanipun dan dikhususkan harfun nidaknya seruanipun langsung, alamatipun langsung, ya ayyuhalladzina amanu. Wong-wong sing padha duwe iman ngaku nek awake kuwi iman marang Gusti Allah. Terus nawit Quran Allah ngendika, Allah berfirman, Allah paring dawuh kepada orang-orang yang beriman niku kalimatnya kalimat langsung. Ini adalah panggilan sayang, panggilan rahmat. Jadi langsung, tidak melalui orang kedua, pihak kedua. Terus meskipun Quran itu estu dari Allah lewat malaikat Jibril dumateng Rasulullah nembe disampaikan kepada kaum muslimin, tapi kalimatipun merupakan kalimat langsung, ya ayyuhalladzina amanu, kita gatosaken. Tapi kalau kalimatipun niku, ayat niku dipun tujukan kepada hamba-hamba yang ingkar, manusia-manusia ingkang kafir, biasanya pun dilewatkan kepada Rasulullah. Maka biasanya pun bisa dipun titeni. Nek dumateng tiyang ingkang iman, perintah-perintah niku, misalnya pun perintah siam Ramadan, ya ayyuhalladzina amanu, napa? Nek dawuh Ramadan niku napa, Pak? Diwajibkan kepadamu berpuasa niku napa? Kutiba alaikumusiyam. Kalimatnya langsung. Ayat-ayat yang merupakan perintah langsung niku kalimatnya kalimat langsung. Dumateng kaum muslimin, orang-orang yang beriman. Nek dumateng orang-orang yang tidak beriman kepada orang-orang yang ingkar, biasanya pun pakai kata kul di depannya. Qul ya ayyuhal kafirun. Seolah-olah Allah enggan, Allah mboten kersa berbicara kepada menungso sing mboten iman. Maka dilewatkan kepada Rasulullah, katakan hai Muhammad, wong-wong sing kafir. Allah tidak mau berkata langsung. Nek dumateng hambanipun ingkang iman, harfun nidaknya langsung, ya ayyuhalladzina amanu. Napa perintahipun? Qu anfusakum wa ahlikum. Jogonen awakmu ya keluargamu. Anfusakum wa ahlikum niki mboten terpisah. Frasanya tidak terpisah. Tidak di lain ayat, tidak di beda surat. Ning satu paket. Jogo awak lan keluarga niku menjadi satu perintah, satu paketan. Pramila niki nek diterapkan, dicake ayat niki, praktek gampanganipun, warga Jaten, nek akad pagi yo mangkato yo sak keluargamu. Pun ngoten nggih. Bapak-bapak nek tindak masjid anake nggih dijak. Niku njogo awak lan keluargane. Saking napa naro geni neraka. Yang neraka itulah Allah disifati waquduhan nasu wal hijarah, yang bahan bakarnya manusia dan batu. Dalam tafsir, manusia-manusia yang jadi bahan bakar neraka niku, cedhek geni neraka niku adalah manusia-manusia yang ingkar, yang kafir. Al hijarah batu niku napa? Berhala-berhala sing disembah ten donya.
Dikelompok dadi siji. Kuwi sing nyembah karo sing disembah dadi bahan bakar api neraka. Alaiha malaikatun ghiladun syidad. Neraka niku dijogo, ditunggu satpame, penjaga neraka niku malaikat sinten, Pak? Sinten, Bu? Malaikat Malik. Alaiha malaikatun sifatipun ghiladun syidad, yang kasar, yang keras. Mbon saged dinego niku. Sakniki pejabat-pejabat penegak hukum tentunya saged dinego, saged disogok. Niku pun bukan rahasia. Maka kasus-kasus penegak hukum yang malah jadi pasien hukum. Bab napa saged dinego, saged disogok. Ning malaikat mboten saged. Sak sugih-sugih menungso ning donya ning ra kanggo ning benten akhirat. Nek mboten duwe iman, mboten duwe amal saleh. Maka malaikatipun ghiladun syidad la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat niku tidak akan pernah ingkar dumateng napa ingkang dipun dawuhaken saking Allah Subhanahu wa taala. Wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mereka itu senantiasa mengerjakan apa yang diperintahkan. Job disipun masing-masing malaikat niku akan sesuai. Terus mboten do alasan. Terus malaikat niku sesuai dengan tupoksinya, nggih. Tugase niku nggih niku sing dikerjakan. Bab napa imanipun stabil. Imanipun malaikat niku la yazidu wala yanqusu. Tidak tambah, tidak berkurang. Terus nek malaikat niku kok taat tok niku nggih wajar. Bab imanipun timbang ngoten niku nggih. Mbon diparingi nafsu. Nek menungso niku kula panjenengan niku ya kadang-kadang yazidu, kadang-kadang yang kusu. Sosok yo sregep tenan nggih. Ndek wayahe manjing niku pun masjid. Nek pas imanipun on the top ngoten nggih. Nek kadang-kadang nek pas yang kusu, pas turun imanipun futur, kadang-kadang wis diadani isih kosek ngoten nggih. Kadang-kadang sing ngendi-ngendi. Kali menungso niku biasa niku kadang nggih fluktuatif imanipun. Yang kita saged memberi rambu-rambu dumateng masing-masing pribadi kita. Paling boten nek imanipun nembe futur sing wajib niku kudu tertunaikan. Misalipun nek sinaosa sing sunah-sunah niku tahajute ana bolonge, misalipun nggih duhane ana kosonge. Nek sing penting wajibipun tertunaikan. Bab napa niku wau imanipun manungsa biasane kadang nggih munggah, kadang nggih mudhun. Yazidu bi ta'ah ya yang usuk bil maksiat. Nek imanipun nabi rasul niku semakin dipun uji ning Gusti Allah tambah kandel. Semakin diuji semakin naik imanipun. Niku imanipun rasul, nabi. Nek imanipun iblis niku ora tau yazid ning antenipun yang kus. Semakin ingkar semakin jauh. Nah, Bapak Ibu yang rahmati Allah, malaikat ingkang menjaga neraka niku ora nek mesak-mesake. Ora kenal iki bening dunya pejabat ora kanggo. Ndek bening dunya artis, penyanyi, sugih ora kanggo. Nek ahli neraka ya siksa ya disiksa. Pramila perintah niki Bapak sekalian ing ajeng kula aturaken, maka kita ada tanggungan langkung-langkung bapak-bapak. Ingkang menanggung istri, menanggung anak. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ada pertanggungjawaban wonten ngasanipun Gusti Allah. Jeng ben. Tumrap bapak-bapak niki. Piye nek ben mimpin istrinya, bagaimana dulu memimpin anak-anaknya, ngarahke anak-anaknya. Pramila jeng ben ten akhirat niku nasibipun keluarga ten donya niku jeng ben ten akhirat ada 4 macam. Nawi kita rujuk kepada surat At-Tahrim ayat 6, kita melompat dumateng 3 ayat terakhir sang At-Tahrim berarti ayat 10. Allah Subhanahu wa taala sampun memberikan permisalan. Terus jeng ben tentunya niku keluarga, tentunya niku suami istri ning akhiripun ten akhirat nasibe pisah. Pisahipun pripun? Tipe pertama niku ndek mben donya pasangan ning ndi bareng goncengan sak omah turu nggih sak kamar sak kasur
ternyata akhiripun di akhirat berpisah. Suami ahli surga, istri ahli neraka. Nasnya jelas. At-Tahrim ayat 10. Daraballahu masalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kanata tahta 'abdaini min 'ibadina shalihaini fakhanatahuma falam yughniya 'anhuma minallahi syai'an wa qila adkhulan nara ma'ad dakhilin. Iki mboten bain-bain. Justru Allah membuat perumpamaan, permisalan, contoh siapa wanita ahli neraka, istri yang masuk neraka niku mboten tebih-tebih, Pak. Ternyata malah justru istri ini pun Nabi Nuh dan istrinya Nabi Lut. Coba Pak. Daraballahu masalah, Allah membuat perumpamaan lilladzina kafaru, tumrape wong sing padha ingkar, padha kafir. Niku mboten bojone wong biasa, tapi justru adalah imro'ata Nuh wa imro'ata Lut. Jadi wanita yang ingkar, yang Allah jadikan perumpamaan orang-orang kafir niku adalah istrinya Nabi Nuh dan istrinya Nabi Lut. Padahal kana tahta abdaini min ibadina sholihaini. Padahal kedua istri niki di bawah pengawasan dari dua hamba kami yang soleh. Coba Pak, kurang soleh nopo Nabi Nuh niku? Nabi niku dakwah ratusan tahun. Nek Nabi Adam niku umuripun 1000 tahun. Nek Nabi Nuh niku pinten tahun, Pak? Tembungipun bosanipun 1000 tahun kurang 50. Pinten, Bu? 950 tahun. Coba dakwah ratusan tahun. Dumateng umatipun, dumateng keluarganipun sing nyantol dalam kitab Qisas Al-Anbiya Ibnu Katsir niku di antar ribuan umatipun Nabi Nuh ingkang dipun bimbing Nabi Nuh niku sing nyantol namung 80, Pak. Sing rawuh niki enten mboten niki 80. Namung 80. Nek ten sekolah namung 2 kelas, Pak. Nek ten kula SMK Muh 2 niku cah 80 niku namung 2 kelas. Padahal ribuan umatipun. Nggih, lha cobi ratusan tahun nggih. Dakwahipun nek 1000 tahun niku cobi wis dadi pinten generasi niku nggih. Ning sing nyantol niku namung 80. Maka ketika dakwah pun buat mempan, saben dina Nabi Nuh niku dakwah laila wa nahara, yo bengi yo awan. Maka pun nek dikandani, maka Nabi Nuh ngangkat tangan, pun donga ya Allah, pun pasrah kula. Pasrah. Maka kan mengke kisahipun Nabi Nuh didhawuhi ndamel kapal, nggih to nggih. Nambah kapal. Lah pripun kapal? Dengan kapal gambare pripun? Mungkin sing bimbing malaikat. Coba Pak, ndamel kapal, ndamel kapal, jeneng tawon kapal nggih. Bahan bakune pundi? Nandro sik to piye? Kon nandro wit sik to Pak. Betapa sabaripun Nabi Nuh dibuli saben dina mangke. Nandro wit, mungkin witipun gedhe ditegor nembe diproses dadi kapal. Dibimbing malaikat. Niku nggih puluhan tahun prosesnya. Saben dibuli luar biasa. Nah, kisah Nabi Nuh Bapak Ibu sekalian pun hafal. Niki sing jelas istrinya Nabi Nuh sendiri menjadi wanitanya durhaka, termasuk istrinya Nabi Lut kalau wau. Ibu-ibu pirsa Bu, siapa nama istri Nabi Nuh? Sinten Pak? Istri Nabi Nuh bunuh. Istrinya Nabi Lut bulut, ngoten. Istrinya Nabi namanya Walirah. Istrinya Nabi Lut namanya Walihah. Dan dua wanita ini jelas ahli neraka. Fakhanatahuma, berkhianat.
malah bocor ke rahasia, berkhianat pada suaminya. Falam yughniya anhuma minallahi syai'an. Atas pengkhianatan itu maka tidak berlaku sedikit pun syafaat jing bin ajeng ditulungi nang akhirat buat saged. Sifatipun syafaat niku nambal, nulung. Paribasan bapak-bapak niku sarunge suwek. Ben rapat melih saged digunakan melih ditambal. Minimal betot jarum kalih benang. Nek suwek gedhe ngoten saged betot kain tambalan. Niku fungsipun syafaat nambal. Ning bapak-bapak, ibu-ibu pun betul jarum, betul benang, betul kain cilik sing ajeng nambal. Ning sing ditambal mboten nenten. Kan mboten fungsi niki. Nggih. Syafaat niku nambal sing kurang. Sing penting duwe sik. Nggih, sing ditambal niku duwe sik. Salunge enek sik ngoten nggih. Nah, perkara mengke ate sing suwek, ate sing bolong niku mengke fungsinipun niki wau, jarum, benang kali kain cilik niku wau nambal. Syafaat niku nambal iman lan amal sing kurang. Ini sing penting duwe iman, sik duwe amal sik. Kan ngoten nggih. Lah niki istrinya Nabi Lut iki mboten duwe. Imane ra duwe, amal saleh mboten duwe. Maka apa yang akan ditambal? Kan mboten nenten. Apa yang akan diberikan syafaat mboten nenten. Falam yughniya anhuma minallahi syai'a. Syai'a niku sithik-sithik maka waqilat khulan naro ma'adahilin eskane cetok, eskane pun cetok. Maka keduanya itu dua istri niki dipun nas dening Gusti Allah, masuklah kamu berdua ke neraka bersama orang-orang yang memasukinya. Terus KTP ini pun cetok, pun permanen. Nah ini contoh pertama, suami ahli surga, istri ahli neraka. Tipe kedua niki kosong wangsulipun Bapak Ibu sekalian. Ndek wau suami surga, istri neraka, nasi diwalik. Istrinya yang ahli surga tapi suaminya di neraka. Sinten contohipun? Ayat berikutnya. Wa daraballahu masalan lil ladzina amanu imra'ata fir'auna idz qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini minal qaumidz zalimin. Ini digagas Bapak Ibu sekalian. Istrinya Nabi Rasul menjadi ahli neraka. Pasangannya Rasul, bahkan ulul azmi Nabi Nuh niku nggih. Pun terpilih dari yang pilihan, malah jadi ahli neraka. Tapi justru Allah membuat perumpamaan itu, istrinya Fir'aun menjadi ahli surga. Wa daraballahu, dan Allah telah membuat masalah perumpamaan lil ladzina, untuk orang-orang yang amanu, beriman, imro'ata Fir'aun, istrinya Fir'aun. Namanya apa sinten, Pak? Sinten, Bu? Asiyah. Asiyah. Ibu angkatipun Nabi Musa alaihissalam. Justru malah istrinya Fir'aun, yang Fir'aun piyambak niku mendeklarasikan dirinya napa? Wa qala ana rabbukumul a'la. Fir'aun membaiat dirinya, melantik dirinya, mengangkat dirinya menjadi Tuhan. Rakyat Mesir, aku iki lho pangeranmu, akulah Tuhanmu yang maha tinggi. Dengan kediktatorannya Fir'aun itu memaksa rakyat pun menyembah dirinya. Ternyata orang paling dekat, istrinya sendiri kemudian boten gelem. Justru istrinya, kalau mau namanya pun Asiyah, ikut dakwahnya Nabi Musa alaihissalam. Maka ketika ketahuan konangan niku, permaisuri meskipun niki sangat dicintai, bukti ini pun apa? Fir'aun niku sangat mencintai istri ini pun. Nalikani pun ngangkat bayi Musa saking kali ini kan Fir'aun pun feeling niku. Oh, jadi bayi ki sing
diramalke bakal menggulingkan kekuasaanku. Ajeng dipateni niku. Bayi Musa niku. Ning gandeng di lobi dirayu-rayu dening istripun Firaun nggih luluh, nggih. Firaun nggih luluh. Ning pun dititeni jane. Nah, ternyata niku wau konangan ketika Asiyah niku iman dumateng Gusti Allah. Maka dipaksa murtad. Nggih. Nek rumiyin Bapak sekalian, Mesir kuno niku nggih, nek mereka menggiling gandum biji-bijian niku gandeng dengan selepan kados sakniki kan nggih. Tasih sangat tradisional. Watu nggih, lajeng sing ajeng digiling niku ditaruh di atasnya, atau watu melih niku dikai kayu lajeng diubengke, diglindingke beto kebu beto sapi ngoten niku. Sehingga batunipun glinding-glinding mungkin giles napa sing ajeng digiling niku wae. Nggih. Maka ketika Asiyah dipaksa murtad, dipecuti, dipukul orang empan. Nggih. Dengan kata-kata Firaun pun mboten empan. Dengan perlakuan fisik pun mboten empan. Dikon murtad keluar dari imanipun mboten kenem. Akhiripun tangan sikil ditali, dibaringkan ten niku wau, watu niku wau, kemudian digiles. Digiles piyambak dening Firaun. Sinaosa donganipun Rabbi beli indaka baitan fil jannah. Ya Allah, duh Gusti Allah, bangunkan untukku istana di surga. Seolah Ibu Asiyah, ya Allah, kula ten donya sudah tinggal di istananya Firaun dengan segenap kemegahannya, dengan segenap fasilitasnya. Ana apa mawon bakal kelakon gitu nggih. Tapi permaisuri kok nggih. Tur Mesir tapi. Sebuah imperium yang luar biasa besar pada waktu itu. Ajeng napa wae kelakon. Shopping bendina keturutan Ibu nggih. Ajeng perhiasan napa wae kelakon. Ya Allah, tetapi semua pemain dunia niki kula rela meninggalkannya. Ganti Allah dengan istana di surga. Rabbi bnili indaka baitan fil jannah. Wa najjini min fir'auna wa amalihi. Selamatkanlah aku ya Allah dari Fir'aun dan perbuatannya. Wa najjini minal qaumidz dzalimin. Selamatkan aku dari kaum yang zalim. Sinasa donganipun minta diselamatkan, nyuwun dipun selamatkan. Tetapi pripun akhiripun? Tubuhnya hancur digiles watu niku. Tetapi ada keselamatan yang hakiki napa Pak, Bu? Imanipun boten geser. Tidak goyah sedikit pun imannya. Nah, niku adalah keselamatan yang hakiki. Paribasan sakniki wong duwe usaha, usahane bangkrut, gulung tikar, modale ludes, isih nanggung utang, awake lara, gitu nggih. Entek-entekan donyane. Ning nek imane niku tetep enten, mboten geser. Niku tesih enten keselamatan sejati sebenarnya. Nek rugi niku usahane kukut, utange numpuk, awake ya lara, ning imane nggih melu erosi. Lah niku pun rugi di akhirat. Tetapi Asiyah sinasa badannya hancur, dunyane telas tegesipun, ning imane niku tesih digundheli, tidak bergeser sedikit pun. Maka itulah Allah menjawab donganipun, wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini minal qaumidz dzalimin. Seperti apapun perlakuan Firaun dan anak buahnya, mboten saged geser imanipun sedikit pun. Niku nggih. Tipe kedua, suami yang ahli neraka tetapi istri yang ahli surga. Sing nomor 3 Bapak sekalian, ini paket komplit, kompak. Kompak donyane nggih kompak akhirate. Ning gane akhirat niku enten 2 jurusan. Nggih, nek ra surga ya neraka kan namung niku nggih. Maka yang tipe ketiga ini adalah suami istri di dunia kompak bareng-bareng, ning jeng benten nerakane nggih bareng. Sinten contonipun cetha ayate
Suratnya bahkan satu surat niku khusus untuk sepasang suami istri niki. Surat apa? Al-Lahab. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ayat 1 ngantos akhir niku namung membahas dua manusia. Abu Lahab wa mro'atuhu, dan istrinya. Namanya sinten, Pak? Abu Lahab. Sinten Abu Lahab niki? Ummu Jamil. Ummu Jamil. Lakopnya kunyahnya Ummu Jamil. Ibu Jamil, mbok Jamil. Karena Jamil niku pernah dadi mantune Kanjeng Nabi. Terus sebelum Rasulullah niku menyampaikan Islam, menyampaikan risalah, hubunganipun Rasulullah dan Abu Lahab niku baik-baik saja. Niku ponakan kok nggih. Kanjeng Nabi niku ponakane Abu Lahab. Bahkan besan. Kan luar biasa niku. Tapi gandeng kemudian Kanjeng Nabi niki menyampaikan risalah Islam, dakwah, mengganggu dalam pandanganipun Abu Lahab, ini ganggu. Ada kepentingan-kepentingan yang terganggu dengan dakwahnya Kanjeng Nabi niki. Maka ditentang habis-habisan. Tabban laka ya Muhammad. Nanti Kanjeng Nabi di dakwah-dakwah awal, era dakwah jahriyah awal, beliau menyeru dumateng kerabatipun, dumateng Bani Quraisy. Napa ucapanipun Abu Lahab? Tabban laka ya Muhammad, cilaka kowe Muhammad. Dipisui Kanjeng Nabi niku. Allah sing jawab. Allah yang menjawab. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Sing cilaka tu Muhammad, di pembelaannya pun Gusti Allah. Tapi yang celaka adalah Abu Lahab. Yada niku tangan. Ning mboten tangan tok nggih. Tegesipun tangan niku mewakili pribadine Abu Lahab. Maka niku jawabanipun Gusti Allah atas ucapanipun Abu Lahab kalau wau. Sing ngompor-ngompori sinten? Imro'ahnya, istrinipun. Maka di ayat di surat Al-Lahab niku Ummu Jamil ini kan disifati sebagai wanita yang membawa kayu bakar, tukang kompor-kompor, tukang obong-obong. Provokator ini adalah Ummu Jamil ini yang kemudian memprovokasi anaknya si Jamil sampai kemudian menceraikan putri Kanjeng Nabi. Diceraikan niku. Mergonipun sapa? Nggih, mbokne niku. Terus istrinya Abu Lahab yang memprovokasi anaknya supados menceraikan putri Kanjeng Nabi. Maka niki kompak, donyane kompak memusuhi dakwah Islam. Regoni dakwahipun Kanjeng Nabi, memusuhi Rasulullah lan kaum muslimin. Maka akhir alamatipun jelas. Surgane donyane bareng, njing ben nerakane nggih bareng, komplit niki, paket serasi. Naudzubillah min dzalik. Lan nomor sekawan pas wangsulipun. Nomor sekawan pas wangsulipun. Yang ketiga, suami istri tentunya kompak, podo-podo imane, podo-podo amal solehipun. Maka layaklah kalau di akhirat jeng ben nggih podo-podo ten swarganipun. Rasulullah, ummahatul mukminin, para dzurriyyahipun Kanjeng Nabi, para sahabat sahabiyah, mugi-mugi termasuk ingkang rawuh enjing menika. Bapak-bapak soleh, ibu-ibu inggih solihah. Putranipun putra ingkang soleh, solihah. Niki tentunya dadi keluarga, dadi pasangan, jeng ben mugi-mugi ten akhir nggih dadi pasangan melih, kumpul melih ning kumpul ten swarga. Nggih. Bab ada fasilitas ten akhirat niku jeng ben ada keluarga-keluarga yang Allah himpun malih. Allah kumpulkan kembali di benten dunya dadi keluarga, jeng benten akhirat nggih dadi keluarga. Ampun ngantos jeng ben kelangan keluargane, anggota keluargane pisah-pisah, naudzubillah min dzalik. Maka donganipun ibadur rahman surat Al-Furqan surat ke-25 ayat 70 sekawan, 74 niku donganipun apa, Pak? Apa mboten Bu?
Doanya ibadur rahman yang Allah janjikan surga. Salah satu kriterianya pun senantiasa ndonga. Kalau yakin pun apal jane nggih. Ning ora ngerti kuwi bae ngoten nggih. Surat Al-Furqan itu surat ke-25 ayatipun 74. Napa Pak? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kenapa nggih? Al-Furqan 74. Rabbana da Gusti Allah. Nyuwun napa nipun? Hab lana min azwajina, anugerahkan kepada kami pasangan. Si bapak-bapak nyuwun istri yang solihah, ibu-ibu nyuwun suami yang soleh. Wa dzurriyyatina, dan dzurriyah anak turun. Dzurriyah niku mboten namung anak pas nggih. Nggih anake anak napa Pak? Putu. Nggih anake putu napa? Buyut. Anake buyut napa? Canggah, anake canggah wareng, anake wareng udeg-udeg, anake udeg-udeg gantung siwur, anake gantung siwur grupak sente. Anake grupak sente napa? Grupak sente, grupak waton, debok bosok, galih asem, nggih. Niku mungkin nek di gandeng niku nek diringkes dalam bahasa Arab dzurriyah. Anak putu buyut canggah wareng udeg-udeg gantung siwur grupak sente debok bosok gali asem grupak waton cendeng giyeng cumpleng ampleng menyaman menyo-menyo trah tumrah. Wong Jawa niku duwe istilah ngatek 18 generasi, Pak. Nek munggah nggih padha nggih. Bapak, mbah buyut, mbah canggah, mbah wareng, mbah udeg-udeg, mbah gantung siwur, mbah grupak sente, mbah debok bosok, mbah gali asem, mbah grupak waton, mbah cendeng, mbah giyeng, mbah cumpleng, mbah ampleng, mbah menyaman, mbah menyo-menyo, mbah trah tumrah 18 munggah. Niku nek dihimpun semuanya diringkes basanipun dzurriyah, anak turun. Sing disuwun nama wau wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Nek disawang nyenengke, bab anak niku nek disawang marai sempelah gitu nggih. Eta mboten niku. Nek ra tau ngaji niku anak niku angel di napa niku diarahke. Mangane akeh, ra gelem nyambut gawe, penjual are macem-macem ngoten nggih. Niku iki mboten qurrata ayun. Maka yang diminta adalah istri atau suami pasangan dan dzurriyyah yang qurrata a'yun. Waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikan kami pemimpinnya orang-orang yang beriman. Niki visi ideal. Nggih. Mboten namung nyuwun dipimpin oleh orang yang beriman, tapi jadikan kami pemimpinnya orang-orang yang beriman. Nek sing mimpin niku iman, niku langkung enteng. Nggih. Sing dipimpin penak. Nek sing dipimpin niku rakyate iman, ning sing mimpin mboten duwe iman, niku ora koso rakyate. Nggih to nggih. Nggih ora koso rakyate. Tapi yang diminta adalah pemimpinnya beriman, rakyatnya beriman. Niku top ideal. Nggih. Maka ayat kalau wau donga kene kalau wau Al-Furqan 74 niki wau adalah termasuk salah satu doa yang ideal. Nggih. Mungkin dipun apalaken nggih sing dereng apal. Setiap kali sholat kita doakan. Bar sholat niku ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kajian injing niki mungkin berhasil. Salah satu indikatoripun menawi kita saged ngamalke ayat-ayat iki wau. Dan kita punya visi ke depan dumateng keluarga kita masing-masing supados slamet kabeh nggih. Mboten namung golek slamet dhewe, tapi slamet dalam kebersamaan nggih bapake, nggih ibuke, nggih anake, nggih putune. Jeng ben berarti nek pengajian diajak bareng. Kan nggih Pak nggih. Kan nggih. Mugi-mugi istiqomah anggenipun kita ngaos niki bersama-sama nek koncone akeh niku nggih semangate beda. Ning nek ngaji kok guru 10, 15, mentok-mentok 20 ngoten niku nggih rasane girohnya niku kurang. Nek bareng-bareng kuatah niku nggih semangatipun enten. Nggih girohnya ada. Rasa
wah iki lho Islam nggih. Ada ukhuwahipun enten. Mugi-mugi ngaten mawon, mugi-mugi wonten manfaatipun, ngapunten blandang gangsal menit nggih. Kula wangsulaken dumateng pembawa acara menawi wonten manfaatipun saking Allah Subhanahu wa taala, lepatipun saking kula pribadi. Usikum subhanallah wa qul hadza tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.